Nah, tadi kan sudah kencan di sana. Wis ayo ditutup nih kencan nih, bay. Aku rapi enak enak akbar. Lah nyapa nek, toh? Mau nih gue petengan penak ya. Oh iya. Keprak yuk rapi enak sone ya Den ya. Rapi enak. Kok rapi enak lho sone ini rodok bengong. Rodok bengong. Aku karo Yudin ko aku. Aku karo Yudin ko. Apa ya? Kakaknya ngalih kakaknya. Dereng nate kenal nih pon nate jajel. Wah. Wes siki. Wes niko namine Mas sinten? Mas Bima. Oh Mas Bima sampun gadah garwa napa dereng? Dereng Mbak Niken. Oh dereng kalih kula mawon napa pripun Mas? Wah. Piye? Kotake yo suarane ra penak. Kotake ki kok kurang empuk no ya. Nah aku luwung karo kae. Nggih. Nggih salim mriyen nggih Mas Bima nggih nderek tepang. Piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki napa mboten sah? Ora susah, tidak mau aku. Wah. Jan ganas men to, Le. Ayo. Wis ndak dirayu Dek Bima, dirayu. Piye? Ora iso kuwi. Mas Bima niku wong kok ora iso, mau mutar ora iso. Mas Bima niku umure pinten usiane? Saumuran karo Akbar saumuran. Saumuran. Sampun gadah garwa napa? Dereng Mbak Niken. Oh, dereng. Sampun gadah pacar napa dereng? Apa? Dereng. Bima po iso. Bima po iso. Po iso nyapa? Iso. Iso ya pacaran. Pacaran ngono maksude. Ya iso lah pokoke. Oh, kayak ngono cedak. Pacaran ndang resame nek karo aku ngoten niku. Purun apa mboten? Purun apa mboten? Tapi sing siji kaya piye? Aku ya ora penak to. Nek aku penak, Bim, kerebut bojone kanca iki. Wah, sing ngomong sapa? Kuwi nek ora konangan. Rasane penak. Anu Kris langsung perang wae ya. Langsung perang. Aku tak mudhun. Ya to. Sik perkara perang ya engko iki dirembuk ning tenang. Aku nek ora roh Akbar no mau tak sikat ning mburi. Lho. Tidak bisu. Alhamdulillah.
wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma bak dundu anakku limbu piye mak lereng sak wetara ya nduk wah iya mak iya heeh ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanane supaya tetep dimene gayeng bener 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 ah sak durunge omong akeh-akeh aku ngajak karo anakku limbu ayo tak kanthi ngunjukake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa. Ngono, mergo apa nduk mergo awake dhewe wis diparingi ya kuwi kenikmatan wujute kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran awake dhewe aku kang sarta anakku limbuk bisa kumpul lek-lekan tirakatan bareng ngono papan iki. Wah, ngono ya Mak Jebule. Heeh. Iki-iki acarane apa ge awake dhewe karo kanca-kanca padha tantang kok nganakake pagelaran kaya mengkene iki, Mak. Ngene ya, Nduk. Piye? Iki ujub kabule adicarane tidak lain tidak bukan, yaitu adalah memperingati iki isih wulan November ora ana klerune. Nadyan tanggale wis telat nanging isih klebu wulan November, bulannya wayang, ya ta? Kaya ngono, Mak. Ah, HWN Hari Wayang Nasional. Hari Wayang Nasional. Heeh, sing diadani dening sedulur-sedulur padha tandang paguyupan dalang taruna anjuk ladang bekerja sama dengan dinas terkait ya kuwi Dispor Dispora Budpar. Ya, ngono. Layak acarane kok gayeng kaya ngene iki, Mak. Heeh, lah untuk tahun iki nduk piye dalang sing kapatah ya kuwi awit saka rembugane kanca-kanca ya kuwi aku anakku Limbu terus kuwi ana meneh adiku Fafa Krisna lan kok ditutup karo Kang Mas awake dhewe Kang Mas Galih karo Kang Mas Chandra mau go diwiwiti karo ekstra dalang bocah saka Nganjuk ya ya weh jan apik banget cekelane bocah lagi rong bengi wis dadi kaya ngono ya Mak. Heeh. Jane aku ki taun iki ora kepengin no. Aku ora kepengin dalang ditunjuk ngono jane ora kepengin. Padha yen kaya ngono. Hmm, ya ta? Ya. Ning apa to? Napa sebabe kok ora pengin, ya ta? Ya. Aku ki jane wis cukup, mesti wis ngladeni jaba wae wis cukup. Kaya ngene iki nak jane ra ono to ora kurup. Ya. Ya ta? Heeh. Ning kenang apa kok aku gelem ditunjuk awit saka rasa terima kasih awake dhewe menyang wayang awake dhewe seniman ya kuwi ngrumangsani urip saka wayang ya ta ya. Iso tekan dindi mergo wayang iki wajib disyukuri ngono ya bener nah uga awake dhewe ngene iki sing kapatah ngene iki ngunjukake rasa syukur lan matur nuwune awake dhewe pengabdiane awake dhewe karo bumi kelairane awake dhewe mula jenenge padha tandang yeah. Paguyupan dalang taruna anjuk ladang bener. Anjuk ladang kuwi kelairane awake dhewe bener nah to iki pengabdiane awake dhewe marang bumi kelairan ngono ya mapan bener kaya ngono mak aku karo kowe iki wiwit cilik wis yeah. Di Pak wis dijeweri ngalor ngidul eling ora cilikanmu karo cilikanku biyen mbeng wayang masuk sekolah. Bener iling, banget, pa. Bener Ena. Banget. Ya. Biyen rikalane awake dhewe CSD. Heeh. Rikalane awake dhewe CSD setiap tahun yen ora kleru ana 6, ngerti ya. Telu dalange Bima, telu dalange Akbar. Betul. Mubeng sekolah-sekolah tiap awan iku ya. Pembelajaran budi pekerti marang bocah-bocah sekolah, ngono. Ya, bener banget, Mak, bener banget. Wah, aku biyen iki pertama kenal awakmu iki jane minder lho, Bim. Minder piye? Minder apane sing diminder iki gek nopo lho? Ayo aku ki minder rom biyen pas wayang masuk sekolah kelingan gandenganku ki kowe. Terus kowe ki anake dalang kondang aku ki ora anake tukang bedil. Hubungane apa terus? Terus biyen aku ya durung duwe wayang, durung duwe gamelan, durung gablek apa-apa, ya ta? Ya ta? Lah kok saiki bareng gede wah aku jan seneng banget, malah awakmu malah ngiblate wis ora bapakmu, malah sing niru aku ngono. Garapan-garapane bapakmu malah sing ngeblat aku ngono. Ya enggak masalah, enggak masalah. Ya. Kuwi ya awujute nerusne para perjuangane para leluhur. Bener. Aja lali lho, Mbok. Ngaturke panpun kang tanpa upama terima kasih yang sangat banyak. Ya kuwi konjuk marang dinas terkait, ya kuwi Dispora Budpar.
kita. Ya. Kang wis maringi fasilitas kanggo kiprah awake dhewe dalang nom-noman, gelar kelir gantung gong mengeti hari wayang nasional. Ya. Uga ngaturake panuwun kanggo keluarga besar ya kuwi sedulur padha tandang. Ya. Slogane piye Bim? Padha tandang tiada tanding pokoke. Ah, padha tandang tiada tanding. Ngene iki ya duduhne ya ta awake dhewe karo kanca-kanca dalang ki individu per individu ki hubungane baik, hubungannya ya. Harmonis. Betul. Ta? Betul. Walaupun di luar oke kita saingan bagaimana ngapii paklirane awake dhewe, saingan merebut hati pasar, hati masyarakat. Ning nek ketemu padha dalang iki wajib mengucapkan salam, wajib rangkul-rangkulan, wajib menjalin tali silaturahmi. Ngono ta? Ya. Ya wis awake dhewe wis pokoke ngucapne matur nuwun. Ya. Padahal awake dhewe ngene iki ora kencan lho, mak sak durunge mak. Ora kencan. Moro-moro dadi ngono. Moro-moro dadi. Mula lagune mau dibuka kencan. Ha iya, heeh. Si sawangen awake dhewe beskape biru. Ya. Menabuhe ijo. Ya. Sindene abang. Maneka warna, warna-warnane ora dadi siji, warnane beda-beda. Yeah. Iki birune Akbar, birune Bima dudu biru partai. Ijone Asta Brata, ijone para penabuh pengrawit dudu ijone partai. Bener, bener. Abange dudu abange partai. Ning iki wujud pralambang utawa simbol perbedaan dalang menjadi rukun. Yeah. Ya ta? Apa meneh iki pesan politik kanggo awake menghadapi pesta demokrasi tahun ke depan. Yeah. Ya ta? Bedane agama aja nganti gendro, bedane pilihan aja nganti gontok-gontokan, bedane panemu aja nganti Pak Padu. Padu. Luar biasa. Ora nyono, ora ngira lan ora jimbe yen awake dhewe minangka dalang nom-noman kaya awake dhewe ngene iki wajib bersyukur ya, Mak. Iya, wajib bersyukur. Didungane ya, Nduk. Ya, ana acara HWN, Hari Wayang Nasional. Muga-muga kedepannya wayang tambah ngrembaka, wayang dapat selangkah lebih maju. Amin. Seniman-seniman Nganjuk iso luwaris kabeh. Amin. Ora leren. Uga keluarga besar padha tandang semakin harmonis. Uga dinas terkait sing memfasilitasi pagelaran pada malam hari ini uga kedepannya dapat selalu memperhatikan seni budaya khususnya wayang kulit. Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Jepul kae sing tak anti-anti wos tako soko suwe kepepisan ora krungu kabare sejai rungu lale modan sanati impe yen binuju tangan kita goyangkan bro. HR Audio Production, terima kasih. Dan penuju dekat lagi SMA.
Saka pirembukane kanca-kanca dalang padha tantang pagelaran malam hari ini dengan lakon apa Bim? Lelananging jagat. Ah, lelananging jagat. Wahyu toh jali. Wahyu toh jali. Iya. Saka rembukane kanca-kanca, ya ta? Bener. Uga ngaturke panuwun marang para-para pepundhen sing lenggah mapan ana ing dinas kene, Pak Amin, Pak Biso, Buhan ingkang rawuh wau sonten matur nuwun sampun paring pangandikan boten kitang seklimah. Bim, pagelaran pada malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asna Brata Media. Betul. Jadi, sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube DWDW. Bener banget. Iki panggonan uga abdiadiku. Sapa? Saka Sanggar Seni Sang Aji Utuk tuh Unjung Seto ya melu. Ngestrene awake dhewe pentas ana ing Rikalenggan iki. Amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang dalang uga kepal ngrawuh matur sembah nuwun. Amin. Nggih, matur nuwun. Panggonan lokasine masih sama dengan tahun lalu. Bener, nah, bener. Iki gerakane awake dhewe nek saya kumpak, nek saya dahsyat iso sok pentas tahun ngarep ning alun-alun. Digawe sing luwih meriah, sing heboh. Aja ngenteni tahun apa? Ngenteni tahun ngarep, tahun baru nek iso diagendakan koyo ngene iki, Mak. Moh-moh aku tahun baru wis isi aku. Ning ora awake dhewe, ora kudu awake dhewe, ning genti liyane. Ya, ya, nggih. Nggih. Sik to dinteni sik to. Keculan iki dinteni sik. Nggih, nggih. Wah, setuju. Aku setuju. Ya, ya. Itu bagus, ide bagus. Ya. Tarik kakangmu kae piye kakangmu kae tanggap ora kae? Heeh. Anu, apa kuwi? Senadyan mau di wis diaturke mau sore bahwa gerakan podo tantang paguyuban podo tantang ini belum ada ketuanya tapi wis bisa menyelenggarakan acara sehebat iki wis top luar biasa ning mau top. Perwakilan kadang podo tantang mau wis sambutan sing diwakili karo adikku Tole Badaralam. Waduh Tole adikku Tole Badaralam sabar ya le wong iki dadi wakil dadi perantara antara dinas karo para dalang sing jembarno atimu ya Tole. Piye Mas balenono neh Mas? Anu Tole Badaralam iki wayangane apik ning rada nglangut. Lah bener kuwi. Kudune ana kemajuan sithik boko sithik kudune. Yo Jolena jemenang Jolena jemenang Jolena ya. Ki nek arane keterangane wong delok ya to. Piye nek omong balenono nek omong aku Mas Badar ngono ya? Mas Badar. Orang mudeng aku kok. Mas Badar. Ora usah. Iya, serampatke ya, bener. Ora usah. Kuwi wong priyayi aja. Priyayi. Mate aku diweling butoko jumbuk kae. Ngomongke jukir malik ngono kuwi. Wah, gegere Yudeni masalah. Wombo Pak. Selamat malam. Nggih. Anu Dik Mas Badar. Nggih Kang Mas. Pripun? Waduh. Niki sampeyan ingkang mewakili kanca-kanca pondo tantang. Bener, mumpung wis munggah. Senadyan sejati ini munggah mumang ora trimo karo omonganku. Bener. Nita, nek wis kadung munggah. Aku kok diarani Tole, padahal jenengan ki lak mbahku to. Lho, saka WC kan tuwa kono to asline. Malah luwih tuwa, malah mbahe. Lek priwoke kaya ngono. Monggo niki ngaturaken sepatah dua patah kata menapa niki sinten mawon sing rawuh. Wah, luar biasa Dik Dalang kekalih, Dik Bima kalih Dik Akbar. Nggih, pripun Mas? Nyatane wah sing mirsani rame. Wiwit mriko nika kebuak, sedanten pinggir-pinggir nika kebuak. Nggih, Sob. Ya. Niki nggih saking fasilitasi saking Bu Kepala Dinas. Betul. Matur nuwun, Bu. Waduh. Diparingi tempat utawa sasono kagem pentasipun kadang-kadang podo tandang tiada tanding. Betul. Nggih. Matur nuwun weh jan tenan. Niki sing rawuh nggih kathah Mas Bedan. Kathah. Kathah sing rawuh kathah. Sinten mawon Kang Mas? Yo ora iso to sakmono kae kok nyebutne siji-siji sapa. Maksudnya undangan. Oh, undangane. Ora iso ki lho piye iki. Iki tekan iki.
Ler. Saya gendang kalau seneng. Pokoknya itu setengah rolas medun. Bener. Bener. Itu mohon Mang Ayu Bagyo pokoknya ini. Apa Dewi kan ini jagungan dong ini. Iya. Dari Mang Ayu Bagyo. Wonten nano. Napa? Pripun. Wonten ingkang rawuh nyusul kalau wau. Weh. Pak PJ Bupati. Ibu PJ Bupati. Jadi rawuh. Monggo di spoti. Loh, ibu bapak to? Ibu boten bapak. Bapak boten rawuh, bapak PJ. Oh. Ibu malah rawuh. PJ Bupati iki. Nggih wau sampun omong-omongan kalih kula teng. Omong-omongan. Omong-omongan kalih kula. PJ Bupati niki kakung iki. Lah ibu. Oh. Ibune. Oh, berarti. Oh, lah ngaten Mas Pendar. Garwane Bu Baturahmu. Monggo ibu PJ Bupati kepareng minggah wonten pepanggungan. Metaraman. Metaraman wae Mas Sultan. Rawo Ibu PJ Bupati. Sik men ngasto mic sik. Sugeng rawuh wonten pagelaran wayang kulit. Sugeng rawuh sugeng dalu Mas Dadar. Nggih. Sugeng dalu Ibu PJ. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Ibu PJ. Monggo dibagene to Dik Dalang, aku ki ora dalange jenengan. Nggih, monggo Ibu PJ Bupati badhe ngaturaken menapa sepatah dua patah kata Ibu PJ. Nggih. Nggih, Ibu PJ. Dinten iki kula mboten saged berkata-kata. Oh nggih Ibu PJ, siap. Kula namung nyuwun dalange madhep mriki. Nah, wis piye kowe? Nah, aku iya ae nek kono piye? Ibu PJ Bupati kok urung kenal aku kok wis wani ngongkon dalang madhep buri ya. Ya, iki. Suri gawe neng opo iki? Dereng nate kenal ning kon nate jajal. Wah. Wes iki. Ah, mutar ora wes. Ngalih. Ya, om ngalih. Loh, jare tanggapan ning Malang. Lah jare sapa? Loh, lah wau statuse wau. Statuse sapa? Nggih sampeyan to. Jumeneng Mas Badar, dijak jumeneng Mas Badar. Cah cilik-cilik ya omongan opo rumangsaku. Kaya genah-genah. Aku iso diceluk Ibu PJ Bupati. Monggo jumeneng Dik, jumeneng. Lah ki ki nanggapo pira lho ki? Jajal nanggapo pira wis. Critane rene ki mau ki aku ki gur mampir tumbas sego goreng ning kono. Kok iso ditarik ning kene ki piye? Nggih, sawong ya sak atur iki kan mumpung dalange cah kuwi ngono lho jajal. Isin to aku ngene ki. Dalange cah kuwi kuwi lho. Gak jare kan yo sing lagi spiral ning kene. Kita tadi kan sudah kencan di sana. Wis ayo ditutup nek kencane wae. Aku ra penak enek Akbar. Lah nyapa to? Mau ning gone petengan penak yo. Oh yo. Keprak yo ra penak sone yo Den yo. Ra penak. Kok ra penak lho sone iki rada bengung. Rada bengung. Aku karo Yudenko aku. Aku karo Yudenko. Oh ya, kakange ngalih kakange. Ora, aku karo iki lho, aku karo iki lho, karo iki. Alah. Jare sampean mau karo aku. Ah, wis sasek-sasek saiki. Ya wis, nika namine Mas sinten? Mas Bima. Oh, Mas Bima sampun gadah garwa napa dereng? Dereng, Mbak Niken. Oh, dereng. Kalih kula mawon napa pripun, Mas? Wah. Piye? Kotake yo suarane ra penak. Kotake iki kok kurang empuk ngono ya. Nah aku luwung karo kae. Nggih, salim riyen nggih Mas Bima nggih nderek tepang. Ah. Piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki napa mboten? Ora susah, tidak mau aku. Wah. Jan ganas men to, Lek. Ayo. Wis ndang dirayu Dik Bima, dirayu. Piye? Ora iso kowe. Mas Bima niku kok ora iso.
mutar ora iso. Mas Bima niku umure pinten usiane? Saumuran karo Akbar saumuran. Saumuran. Sampun gadah garwa napa dereng, Mbak Niki? Oh, dereng. Sampun gadah pacar napa dereng? Apa? Dereng, dereng. Bima po iso. Po iso nyapa? Iso. Iso ya pacaran. Pacaran lho maksude. Ya iso lah pokoke. Kayak ngono cedak. Pacaran ndang resamen nek karo aku ngoten niku. Oh, berduang ini gitu. Puron apa mbak? Tapi yang si Cika ya piye. Aku ya orang penak tau. Nah aku penak, Bim. Ngerebut bojone kanca ini. Wah, saya ngomong sopo. Ini ada konangan. Rasanya penak. Ano Chris, langsung perang lah ya. Langsung perang. Aku tak mudun. Iya tau. Saya perkara perang yongko. Tapi dirembuk yang tenang. Keker Jawi. Ayo. Yo nembang yo, nembang. Ora iso nembang opo, nembang. Aku tak kabeh nyeng wayang kabeh nembang-nembang kuno saiki iki guyonan ae, ya to. Anu e Mas, tak mudun wae yo. Sik Mas Akbar. Apa? Ora Abdul nek Mas Badal ora diatur nembang. Ojo. Pun Mas duet kalih kula mawon yo Mas. Kok nek aku duet karo kowe kok nek virale luwih gayeng karo aku piye? Ya ndak apa-apa. Ora iso kok bolak-balik ora. Wong enek kabeh wong kok dialang-alangi ora iso. Dalane ora enek dalane. Nek turun ya Mas ya. Eh? Turun. Lah iya, kok penak ngono lho. Aku lho, lho dirangkul lho piye to ngono kuwi. Ora apa-apa. Lah iya. Adik IP ya. Adik. Kok adik IP gimana to? Adik IP mau gaglak dhewe makan musuh aku. Ah wis. Piye? Biyen tahun lalu ganti Mas Nanda ganti aku saya. Iya. Nek pelakune tetep aku piye to? Lah piye wis. Aku nek apa enek wong sing duwe ngono aku kok iri rumah aku. Kok sing piye? Aku nek ora roh Akbar no mau tak sikat ning mburi. Lho. Tidak bisu. Tidak bisa kok. Tidak bisa. Nggih. Yuk, langsung mawon nggih. Lamat muskaton tetrine yen bo brangkatan mencerang aduh wirangane sinawang tanpa seni. Lah iya toh Akbar suarane apik kaya ngono. Niken suarane yo apik. Jan wayangane Akbar yo bregas. Pupuke cocok kok pupuke. Ya. Ya. Yen sangat mimpi patut nyata. Mulai dek minggu kaya kok pacaane gugu anteng arep neng di ya bes. Lanjut dek nih Ken. Yo. Pacaane sarapa sri serupa entuh.
Selamat mas katon te jane yen bo berangkatan mencerang aduh. Mbak Niken. Terima kasih Dek Akbar. Loh Dek ini ya lagi. Lah sama aku Mbak. Oh iya Dek. Eh ora Dek ini kan. Halo. Aku harap takon gak jane iki pomo lunga-lunga wong luruh iki ning ndi ngono aku. Aja mbok critane. Yo gak kok jalan-jalan. Ini sing kena diparani. Heeh, maem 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 tok ngono. Ya ndak maem kadang. Lah terus. Mbok ning ndi kae. Penonton iso dimaem jane. Matur nuwun, makasih nggih. Terima kasih. Tunggu di bawah nggih. Nanti maaf, nanti Kak pulang ini. Mboten niki kula terne mulih. Nggih. Nggih to. Iya. Ora wis piye terne mulih lho. Tak terne. Makasih, makasih. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Ya. Sampun sak lagu. Mas Bima. Bener. Dilanjut nih. Ya. Ya Mbak Denko. Oke. Mbak Denko ini paling ngoyo ngejak latihan nih lho. Kok dora teko. Boso latihan song. Jumeneng Mbak Denko. Ya jumeneng. Jumeneng. Sepatan aja. Monggo ya. Wilujeng dalu Mbak Denko. Nggih, wilujeng dalu. Waduh, suarane bantas kaya ngono. Iya, sugeng dalu Mbak Denko. Nggih, sugeng dalu Mas Bima. Nggih. Ngomong-ngomong soal latihan. Pripun? Nggih, nggih, lagi. Perlu diurus aku. Wingi kantek WA. Nek dalange ra latihan, penabuhe sing latihan. Bener. Lha kok wis do nglumpuk sing ra teko iki? Iya. Lah nek sing tuwa ngene iki lak isine ngompor-ngompori to, Mas. Wah. Ngompor-ngompori. Kayak semangat ngono lho, Mas. Supaya sing enom-enom ki gumbrek. Lah nek koyo aku ngene ki ya wis
bubul. Oh tak kira ki nek ngejaki terus dhek ikut yo andil ngono. Ya serku ya arep budal, Mas. Oh. Heeh, gandeng Mas Badar ora marani aku, marani Niken. Weh, lah talah. Aku ya rada gelo iki mau, Mas. Ah, perkara apa? Lah ki mau Mas Badar mudun terus gandeng Niken. Mas Badar genti-genti kok. Lah iya. Ngasak kok kuwi modele. Ora ngono. Lah nek mbiyen jarene seneng karo aku, Mas, bareng aku tuwek saiki mau. Nggih. Nembang yo, nembang yo, nembang yo. Apa-apa nembang yo. Si seraginan nggih kenging. Ben gumyak. Seraginan. Seraginan. Apa mangga mangkersa sing kira-kira langsung nembang apa? Langsung. Langsung. Langsung saja. Ya. Masuk lagu ya. Heeh. Gemene wanci. Oh, Mbak Din kok. Ya, napa? Lewong gedruk. Oke. Lewong gedruk, oke. Lewong lewong gedruk. Gedruk. Buka. Gedruk. Buka saka tenar. Dung pek pek, dung pek pek. Dung tung tung, dung tung. Yuk, lewong Mbak Jenggot, dateke. Mas Mama. Iya. Iya, iya. Aris. Iya, iya. Iya, iya. Yeah.
Ya. Sabtu pagi kalau merengsirmu dati oeng sisihku mungkin pasti matur nuwun. Mbak Denko, Mas Bima, iki gelak mongso bujung wanci, okay. Pak Agus Sekdin ugi pengen dono swanten. Aturan minggah wonten ing panggungan nggih. Nggih, nggih. Monggo, Bapak kula aturi minggah wonten panggungan. Duduk, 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 duduk. Diasto miki Bapak. Cuman nang mawon mboten napa-napa. Monggo. Heeh, golek lagu nggih, mengki, mengki karepe di browsing kali dulur-dulur sinden. Napa? Oke, lali janjine. Kali didampingi pesinden nggih, Pak? Ya, di cara seragenan. Pak Inggar ya, Pak Inggar. Iya, Pak Inggar. Lali janjine. Monggo, jumeneng. Langsung mawon nggih, Pak, nggih. Nggih, yuk lali janjine. Lali janjine. Mbak Inggar Solo, Pak Esen, Esra, Mbak Inggar.
sangatmu sajak nyobreani. Maria papan Pancasila Semarangmu mandang ternyata serbaguna suasana rame rakyat gede hati ini Jawa Tengah wasangkan kandangan jero kuto sakan bisa ngadesa sabentino minulnya panglima tikuno upacara keperluan umum gotong royong kelar sapu cuma wes Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, jangan ngedus keringet tenan. Kang Gareng lan Bagong. Piye le, Truk? Wah, piye, Truk? Apa iki? Wah, aja. Kula pitelok saking Petak Bagor Nganjuk nang dipun rencangi kali kadang kula sepuh Mas Galih saking Ngreco. Sepuh iki wis tuwek ngono po piye. Karo Mas iki yo. Yo, kata-katanya itu lho. Kadang ku sepuh. Ayo. Kang Gareng lan Bagong. Oh, piye le, piye piye. Dino iki awake dhewe kepatah. Yo kuwi ana dinas pariwisata pemuda lan olahraga. Iki dino iki aku lan kowe kabeh sak kanca rombongan komplit iki saka Astabrata Group lan uga paguyuban podo tandang. Dino iki ngenekake acara ya kuwi Hari Wayang Nasional. Hari Wayang. Heeh. Iki wah nek mungguhe panjenengan pripun? Nek mungguhe sampean piye? Iki aku ki yo ora nyono ora ngira ya. Piye-piye? Wah Jan. Kok iso men aku ketiban sampur. Yo kuwi. Oh, sing ditenteni karo wong-wong iki malah pendengar. Ora iso. Masamu kok. Oh, kanca-kanca yo jek akeh kok mesti aku. Alah, sampean iki sing diapal niku nek wis sing ditenteni ku nek joget. Ora, ora gawe joget. Ah iki yeah. Bakune seneng. Seneng-seneng nggih. Gitu. Iki mumpung ana wektu iki kok rampunge jam pira iki kok? Jam 2 mumpung iki. Oke, jam 2. Wah, kaca-kaca guri padha seneng. Banyak bagian guri iki. Heeh. Oke, jam 2 ya jam 2. Iki ana wektu. Iki jam pira iki? Naliko semono kuwi iki yo wis diadani ana kene iki naliko semono iki sing kepatah iki yo aku terus iki dina iki sowan mrene meneh iki yo pas menyurong ini iki naliko semono gandenganku Bima kae Mas. Oh nggih. Hebate iki nek acara wayang Hari Wayang Nasional iki nek digabung iki ngene iki kudu tanggap kudu ngerti nek situasine wis kaya ngene iki. Aku sumpah. Sumpah iki lagi iki aku. Lagi iki apa nih? Oh, lagi iki aku mayang wong loro ngene iki ya lagi iki aku. Masa? Biasane mayang karo bojoku bareng. Ayo ayo. Neng kula niku pun sampean niku kan lulusan saking STKW. Ora. Wis ora usah nyebut-nyebut iku. Ya kendangane yo elok. Ora, ora. Aku tak terima bertanggung jawab. Iki urung ditekoni aku kok guyu to wisan iki. Lah, iku jawabe mesti iku wis ora usah diketok-ketoke ngono maksude. Ora, ora usah diketoki ora apa-apa. Yo aku ki wong klebu wong sumeh iki aku iki. Oh ngono. Oh, mangkane iki sugih senyum ya aku iki. Berarti nek wis ngene iki butuhe seneng-seneng ya, Kang. Oke, seneng-seneng. Ayo. Iki mau sik sampean nape nanjake opo wis? Yo nek aku yo manut iki ana marang gono ana penabuh. Oh iya, iki mau sing sampun jumeneng Mbak Deni nggih. Kale Mbak Enggar. Oh nah. Iki sing loro urung jumeneng iki. Sik. Oh, sik to ditepangne sik. Oh iya, sik ditepangke. Ditepangne ta. Iki tapi madhepe kudu madhep rono to. Sapa ne? Yo yo gak to presiden. Oh, presiden iki. Yo ku nek pas nembang ae kon madhep rono. Oh, nah, ya wis aku madhep aku bengi. Yo Bang Jajal ditepangne sik. Ayo. Kang iki Bagonge sampean cara ndi? Aku cara aku dhewe wis. Cara sampean. Oh ngono. Ayo, Kang. Apa tu? Yo, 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 okay. Mesti ngetes aku. Yo, orang aku ni, cari suara angel kan suara bangong. Yo, patra angel. Kan, apa jelek?
Ada apa jere? Ayo ditanjake. Oh, ditanjake, ditanjake. Ono 1 2 3 4. Heeh, 5. 4. 5. 5 sapa? Iki Wiraswara nih. Oh iya, enek karo Wiraswara nih kan. Oh. Ayo, iki mengke urung bengok ya kaya iya. Oh, dereng, dereng. Kudu dites bawane barang. Oh, si, tepungan sih, tepungan sih. Oh iya, tepungan. Awit teko kene sih, awit teko. Teko kulon. Oh, teko kulon. Nek ngono loro ku bagiane sampean sing kulon. Oke. Okay. Eh, tak sih. Oh, bagianku aku sing tuwa iki malah sing nom. Yo kuwi lho. Oh, iya wis. Wah, iki. Nggih. Pripun? Sik to urung ditakoni kok iya. Selandang tampil nih. Oh, gigi. Saking suwine tanggapan gue. Teracah-acah ini gawe no gawean aku ya apa era mau ini ya. Wilujeng ijing mbak. Je sugeng ijing. Dipun tepangaken naminipun sinten pidalam saking pundi lan statusipun sampun simah nopo dereng. Pangaken nami kula Dwi Banjaranyar Warujayek. Statuse sampun sedaya. Lho. Sampun sedaya niku sampun pripun maksude? Nggih sampun sedaya, sampun nyobi sedaya. Oh, sampun nyobi sedaya ngoten. Wah. Mbak Dwi saking Banjaranyar. Panjenengan sok ngetutaken sinten? Sik to sik jare iki bagianku kok ya ditekoki bareng. Wah, ngono kuwi biasane iki terus nek terus nek dalang ditutno sapa ngono. Iki kan lagi tepung to kene ben wayah. Lah ya ki mak aku asine iki ya ape teko ngono ta aku sama was. Yo. Samba Dwi saking Banjaranyar Warung Jaya nggih. Nggih. Itu Dwi ledek. Griyane ler radosan nggih. Mboten. Oh, salah. Banter kleru. Oh, Mbak Dwi ya. Niki sampun simah nggih. Sampun gadah yoga napa dereng? Dereng. Oh, dereng nggih. Mugi-mugi kula dongaken enggal gadah momongan. Amin. Oh, lah niki wau biasanipun tanggapan niku dipun teraken sinten niki? Sinten tak Mas Heru? Lah nggak kui. Gak wani berkata-kata golek kui. Ah jelerek ngetane. Ah. Sugeng enjing, Mbak. Nggih, sugeng enjing. Iki kok ya gak asing suarane iki aku. Ah. Sinten? Ya aku koyo mboten asing suarane sampean. Dipun tepangaken naminipun sinten? Aslinipun pundi? Lan statusipun nopo? Nggih kula Sinta Widya Palupi saking Kedung Dawa. Mbak Sinta. Nggih. Lah iki ya wis tepang. Wis kenal sampean? Bung. Oh. Wis nyabeganmu kae sing loro. Lho wis to. Wis tak gak ditekoni. Oh wis tepang aku wis ngerti. Iki adikku wedok iki. Oh, dan kono bagianmu kayak luru kayak telu deh, telu. Telu. Nah, Mbak Sinta ki isih kuliah ya, Mbak ya? Nggih, tak sih. Semester pinten, Mbak? Semester 3. Oh, semester 3. Nggih, nembe. Nggih. Dateng kundi? Wonten Unesa. Nah, ya njenjen pendidikane dhuwur dasare suarane apik. Iya, iya. Terus nanceng nyelerek etane. Si, ane sepur, si. Mikir. Si, sepurnya benti wajik. Ayo, sebelahnya, Mbak. Jeh, terus bendi. Pidalem saking, asmane sinten pidalem saking pundi. Oke, nerapi tepangan. Ora usah derdek. Orang-orang klakson sepur. Oke, nerapi tepangan, gie Pak Dalam. Nami kulo Enggar. Enggar. Nggih. Saking Rejoso. Oh, Mbak Enggar saking Rejoso. Nggih. Tasik kuliah. Alhamdulillah sampun nyambut. Alhamdulillah. Ya.
Ya, matur nuwun Mbak Inggar saking Kerjasa. Sampun. Wis ngono to. Statuse mboten di anu. Oh, nggih, statuse. Statusipun pun gadah tapi nek teng mriki bebas. Ngoten. Berarti nek teng dhuwur panggung plat kune. Nggih. Bebas terus. Ana apa terus? Mikone bimbang ya. Kuwi bagonge Mbah. Kesdik iki kuwi cilik ngono kuwi. Ya, terus yo ki mau sebelah Mbak Deni Wulandari saking Gudang. Nggih, matur nuwun. Mboten ditanglet iku lho. Nempun jenengan pun tepangan nang wau. Aku yo pengen dikenal. Oh, ngoten. Pengen dikenal karo sampeyan. Oh, ngoten. Asmane sinten? Nggih, asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dere tepang gladi wanu nggih. Mas Dalang nggih. Kula Deni Cantika. Deni Cantika? Nggih. Sampun tepang, Mas. Niku daleme pundi? Oh, niki wong saking Guyangan. Napa sareng lek maji niku wau. Sareng trek, Mas. Saking Guyangan ngalor. Mbak Deni Wulandari saking Gudang. Nggih. Ayo, ditanjake yo. Eh. Bangane menengae Kang Gareng. Oh, yo ditanjake. Sampun mboten napa. Mpun. Mboten ditangleti anu napa? Status. Oh, status-statuse napa, Mbak? Nggih, kula tasik perawan, Mas. Perawan? Nggih, perawan. Anu, Mas Gareng. Piye? Piye iki? Aku yo ora tahu iki. Mosok. Lah jenengan pripun, Mas Petro? Carane piye? Sampean kuwi lho. Ngoten lho maksude niku. Lah nek niku kan pun sami ngertos ngoten lho. Lah pikirane niku nek operasi plastik sing disamari niku. Nek operasi plastik niku tiang sepuh dirubah dadi nom. Niku Mas Gale nggih ngertos jane. Wah, ya iku tak rahasiakan niku lho. Bareng dadi nom kok enek bringose. Asem. Operasi bocah apa wong prawane ya. Eh, Mbak nanjake, Mbak. Ayo nanjake yo. Jan bubar kasih. Seneng aku. Apa diaturi munggah apa piye Mas Badar? Bawa ndasmu yo apa sing bawa mengge. Oh, ayo Bima kon munggah. Ayo Bima. Bima ayo yo. Ali aku nenek Bima. Ayo Bima potono. Bima. Yup. Tuk. Bim, pripun Mas? Wah, aku jan elok tenan nyatane wayangan mau sore nganti teko kene iki kok piye? Sabetane iki bah jan ora enek sing buak pokoke. Piye to piye? Sabetane piye? Kok iso apik-apik ngono cekelane bareng. Terus mulo mokal nek nganjuk ki nek enek generasi utawa bibit-bibit iki kudu dilestarikan. Ya, dipersudi. Lo aku karo kue ya Bim. Ya nek kue jari ini angel diomongi wong ya lo. Oke. Ini nyatane kan yo iso kelakon ngopeni bucah to. Ya bener. Ngerti carane gula wendah barang. Mulo nek nganju ki ora bakal iso ilang anggone apa ki generasi penerus dalan. Betul. Contone awakmu. Ya. Terus kiwa tengenmu kuwi sing padha mirsani kuwi cah ciri-ciri iki. Lah iki dolokmu semene mbiyane nyusul rene lho. Piye to? Iki bocah dalang kabeh lho. Iki ora tak capri ora takan kene bocah iki. Yo ora gawan iki yo bocah iki dalang. Dolok pas kale.
Dolope dalange iki masuk anu, termasuk sapa iki gurune yo Bima barang ki nek ning sanggang. Lo Bim, Bim iki kowe bawa bawa apa iki? Sing tibane ning sejuta cita. Iki tantanganmu apa iki? Sik to jane iki ana apa to karo sejuta cita iki? Lagune Pak Kewek. Oh, lagune. Oh, duduk kuwi koke. Sik to. Ki kaing denane iki ngrembuke ku. Mesthi iki ana tujuan dan makna. Ana, ana jelase. Heeh. Iki apa maksud iki? Yo akeh nek tujuane iki akeh Pak Kewek iki nglakone kuwi ora ro nek. Ora, maksud iki sing njaluk request kan sampean ngono lho. Iku ki maksudnya opo ngono? Aku ki pengen ngerti. Aku ki ora ngerti surasane cuma nek gedenge iki kok penak ngono lho. Lagune iki penak. Gak enek liyane? Ora enek. Oh iya, wis. Ya Bim, bawa Bim. Bawa. Saya terus sama. Liyane ya, liyane ya. Iki mau ketoke kok sesi demanan. Apa sesi deman? Urung metu ya. Sesi deman ko. Ko iku lho panyuwunane iku lho. Ko wis rampung maksudnya. Iki ki kok gak sampe turuti mesti gedru-gedru di etan ngono iku. Alah sing ngomong sapa. Sing. Ayo, bawa sing sithik tapi suwi ayo. Iki piye to? Ukaramu ki piye? Ukaramu ki piye? Sithik suwi tek aku sing gung tawruh. Alah. Yo. Wiwitane andere sang poke elok nang aku langsung mintarane apik cekelane apik pek bocah e apik kowe nek nyoro Bagong piye ora truk kaya muko ayo ayo yo priyo Bagus kang olah budaya kula sragenan nek kuwi sowan menyang kutha gedhe jin setan ya terus kuwi teko ndi iki waduh duh ta be apalah mesti kuwi to aku wis poko iki jane wis laran tak tak tokno gonggong ya bendoro terus ka yung yon slendang kuning kang saking bukir ono suarane lok sabetane apik ya to nabuh ya iso ngerti Bim sing asli gending kabeh kuwi teko ladrang pariwisata kok iso diomongi nek biasane lak gedro niki iki gending kabeh iki sing asli teko ladrang pariwisata. Contone, kowe ngerti ladang pariwisata kene? Ngerti. Han jajah desa milang kori kala mangsane pariwisata kan kuwi to? Ah, kuwi ladang pariwisata kuwi nggone Mbah nggone Pak Anom Surta nggone Mbah Anom ke yo ngono sing lancaran pembangunan ki asline ki yo ke pariwisata. Mus wancine sedulur budidaya kita kabeh kanca nawakake liyane lenga mring manca praja kang wujute papan pariwisata teko pariwisata lagune Mbah Panut jajah desa Milangkori yo pariwisata kutha Bandawasa Mas misuwur tapene cak-cak Surabaya sing kondang barek ludruke pun kesusu kondur dik monggo pariwisata. Wih, iki kondi iki. Lagu kabeh iki teko pari wisata. Di sini mau dolan tok ngono to? Heeh. Nek ra dolan. Nek ra dolan. Ah. Ya contone gethok kuwi mau ngono lho maksude. Dadi lagi piye? Lah nek gethoke tunggale piye? Lah coba to bangne to. Sering uning mesti kok ngumbat. Iya, wis sering uning. Sering uning kuwi iso teko. Gethok kok iso teko sering uning. Karepe karo ngejak sepelan lah dadi. Nggak mau ngawak mungkin yura iso sepelan gini kok angkel sepelan karena aku ini gak mau betino angkel pokoknya
Swara kurang pramono ning wasis angungrum angungrum marang bentoro Yesu Yesu le Yesu mau aku kuwi apa cengkoke lho cengkokmu iku ndi ayo piye to bojo bo ke baju ini ya rapuh atas ya sulis trio kincir kincang ke alis terus ayo tendang kue muni apa terus terus ayo ya sulis terus terus no sesi demam dikarap sing sigra Terus luwe becek paten nono nebang papisahan selestia rewangi samudan Prata luwe becik
studio. Rame. Oh, isu-isu iku kudu digawe sing rancak sing rame. Nah, sawane nyambut gawe iki bergeyok ngene ne ya. Panggah neter nek rung gamelan. Ora leren-leren. Ora leren-leren. Oh, sawan ngunduhi juwet. Oh, sampean ngunduhi juwet wae kene mlebu e. Ono kan setore kan anu ngomong buren iya bila sing ceplok prop salahnya dewe ora gelem munggah yo urip mono tak sedih mulih satu kaki Alhamdulillah rampung rampung oh siki mau sesi deman Kang Gareng oh. Ayo neh nancake meneh ora apa oh ora apa wis siko nek pengrawit ya ta brata iki wis ora maido aja di anu aja diomong dijak piye wis budal tok iki ayo ayo iki Mbak Dwi Mbak Dwi Mbak Dwi oh Mbak Dwi oh iki kulone kulone oh. Kulon dhewe kulon dhewe kulon dhewe Mbak Dwi halo halo mas ye yeah. Mbak Dwi nek jenengan ngersakne napa mbak sing sigrak napa nggih manut lho sejuta cita nggih mboten kormawan okur covid meh mboten nek lagune napa sing piyambak terus sing diremeni napa biasane napa selidru napa Kiambak napa duit? Kiambak, kiambak. Kiambak yeah. Mawa. Duit ora popo, dhewe ora popo. Iki jenengan kiambak sing tiga duit. Oh, oke. Okay. Iya ta? Oh. Nggih, gubuk kasmara mawa. Oh, gubuk kasmara. Gubuk kasmara. Di bawane buka to? Oh, ora. Ora, oke. Iki jumeneng ora? Hmm? Mboten. Oh, wis. Kuwi mung wis ngadeg. Ya, langsung digarap jaipongan wae, Mas. Mungkin Pak Demaji ini tanggapan teko ae ketika ini tanggapan aku dumule ae podo karo aku dan ada manuk mau gue gulik nopakan urung teruk ini jam yang ini ki jam enak-enak ya dok gak maksudnya ini Demaji ini manuk tilang ini biasanya ini tanggapan mulai gue gedeang oh no yo ya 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 asik ayo ayo astabrata iya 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 gubuk asmoro HR audio jos dalang gaul yu kente liwat aku ngelingan
ayo, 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 Dati. Ora iso juga ta. Yo! Balan. Enyu kenter iki bebas. Ayo le. Yo. Wah, iki wae. Kuwi sing digoleki mengke. Iki mau apa iki mau? Gubuk Asmoro iki. Mbak, sapa iki mengke jenenge Mbak Dwi? Ya, iki ana pamundutan. Apa? Podang kuning. Saking Pak Yudi di. Oh, Pak Yoga. Pak Yoga. Saka pundi? Tempuran Kluyu. Siap. Nggih. Matur nuwun iki sing keparengatune Mas apa Mbak anu iki? Sapa Mbak Sinta? Mbak Sinta sampun. Iya. Mbak sinten? Mbak Sinta pun. Sebelah. Mbak Egar. Mbak Egar. Oh, saya sampai lali aku. Plat kuning. Iya. Mbak Egar. Oh, digarep sing rame neh wis. Wis pokoke isu-isuan ki wis racak ae. Jaranan yo ora apa-apa. Ya terus satu kali lagi mulai nutuk nih lah kok mulai ayo ini kalau tak duet kalian Mbak Denko nggih. Oke. Siap kalau kita mari bisa main kalian Mbak Denko mungkin Mas Heru yo aku kangen suara nih ayo nopo dang kuning ayo sing rame. Kono lho sak ngajuk kene sing kaya. Oh iya jelas. Wes to bimae opo? Opo? Opo ora wani joget opo, Mbak?
Iki gara kacane satu kali lagi ya. Gawekor. Ya. Ah, gawekor. Oh, kok nek gak sejuta cinta mending ngirim anu latihan kok. Latihan iki kira sejuta cinta. Ayo, ngetron bacutke laku. Bacutke laku. Pengen roh. Mas Galih. Nggih, pripun-pripun. Nggih, saking laras satra budaya ngluyu nggih. Badhe ngersakaken apa? Caping gunung jegleng. Terakhir iki caping gunung. Heeh, caping gunung tapi dijeglengake. Caping gunung jegleng. Heeh, iki pau nyuwune ngono langsung jeglengake. Tapi wingku kan ben lagune nek jeglengan ya nek. Oh iya wis ya. Ning kok gumunku iki kayak mau rong lagu gen apa-apane to. Jalu disawer. Oh ora. Oh ora. Ya wis ya ya ya. Caping gunung ya. Caping gunung kok langsung munggah nek kemudo ae ta. Kok munggah nek kemudo piye to kok munggahno wae wis jame iku jare cap loro rampung. Ya ning ngene lho Kang. Oh piye piye. Gundeman ora. Gundeman tenanan. Iya ya. Awake dhewe mau dalang wis Mas Akbar, Mas Bima, terus ono Fafa karo si piye. Krishna, ya lho. Terus banjur awake dhewe. Dalang nganjuk akeh banget. Ya. Mulai teko senior, junior, ya toh. Terus dalang bocah. Oh. Iki akeh banget.
Iya. Ya mung welinge. Piye piye piye. Generasi dalang ki dieling-eling ki nek uga 10 tahun yo 15 tahun paling banter. Lo nek nonton koyo ngene iki kahanane nganju ki ora bakal kentekan dalang. Oh, ora bakal. Lo terus piye banjure? Dadi nom-noman eneke pada tandang iki tak sesuwun tak jaluk yo mewadahi sing senior yo mewadahi sing junior yo mewadahi sing dalang bocah. Oke. Ngerti dhewe kahanane sing koyok ngene iki muga-muga dalang bocah uga ana perhatiane ya. Oke. Nah, oh, ya. Kelingi kuwi ae. Oke, siap ya. Iki apa, Mang? Caping gunung. Gunung. Yo. Langsung wae, Mbah. Yo. Sampai
iso katekan neh ya. Amin amin amin. Kareng lan bakong neruske laku yo. Ayo ayo ayo. Neruske laku.